pakan nono hatta pakan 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 kan pakan kan pakan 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 nono manukmu kuwi ata pakan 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 nono sacepet berase gendes lawas sak salahe Kompak lan banyu bening. Jos. omben no no hatta omben omben men omben men omben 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 ono manuk ikutot ata omben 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 Semoga kasih tidak citra kalian putra dan Sarindit dari pensagung para tamu sinambi nuwun sewu diminakan panduan saking panduan Simbah Darto. Saya setuju pada sampeyan Mas. Tebih saking raos panundung dan saya pun sagung para tamu bebeli sampun purna pun ngerapi pasugatan kepareng ngersakaken jengkar kundur kunduripun Mbah Mantan saking punika papan dugi dalem kanthi lulus Raharjo sinaren kanca-kanca tasih kepareng nyawiji suka panglipur miyak sepening swasana sumangga. Linanggung keluarga geng pangombyong alipun Bapak Suyono dan para pangombyong semangge kunduripun saking sasana punika tansah tinekena nugroho terus saking bebaya marga sangga semangge dumugi dalem kanthi lulus Raharjo. Amin.
pamundutan saking panjenengan Mbah Kakung. Mbah Kakung. Mbah Darto. Sampun sah. Sampun sah. Nggih Ibu nderekaken nggih. Nggih. Sik rawo nggih. Semalih tepi saking Ros Panundung bebile semanggi kunturipun sagung para tamu. Saking sasana punika tansah jinaketna nugroho ing saking bebaya marga sehingga samanggi dumugi dalem kanthi lulus Sudarjo. Linanggung keluarga ageng Pangomyong ingkang pun sirani pun sepuhi panjenenganipun Bapak Soni Effendi semanggi kunturipun saking dalem panjenenganipun Ibu Supiyah. Kundur dumugi wonten ing Wirogunan kunturipun tansah jinaketna ing nugroho terus saking bebaya marga sehingga dumugi dalem kanthi lulus Sudarjo. Kita selinanggung marak sampun saking kanca banyu bening. Sagung Abakura audio Abakura profesional nggih alhamdulillah wonten ing Laladan Ngayu Jakarta anggere tayang nggon acara hall hajatan pengaosan insyaallah Abakura di depan. Iya, sukses selalu. Iya. Abakura. Ya, ini ternyata kita digiarkan secara langsung oleh streaming dari teman-teman Ambakura. Terima kasih. Oke, makasih. Untuk keluarga yang jauh di sana yang tidak bisa hadir bisa untuk lama nggak jumpa sama ya, Bu Indri, Bu Tanti, Pak Nur. Saged mirsani wonten link di link YouTube Abakura. Abakura.